Mesti wae para prajurit ana ing Mojopahit padha waspada. Sakala mangsa mengkone ana pangamuke Bandangan Sewu. Sing murina saka penggalih ngranti marang wangsulan saka putriku. Apa pancen wis mbok estokake sapa dawuh Sinuwun Prabu? Sedaya dawuh dalem sampun kula tindakaken. Menawi toh para prajurit pun salebet negari Mojopahit sami ndaki pesangganipun para pati pamanjat ingkang sanggah dari Mojopahit. Matur sembah. Nini sekar kenongo Paring pangan dituku loro. iki lho. Minangka contoh lan tepo tulodo. Lamun toh kowe ora milih salah sawijining sabya. Kang ing mengkone sing bisa dadi sisihan. Saupama wis pundhut kelawan priya, ora bakal ana bupati pamantet sing kepengin ngayunake marang kowe. Nyuwun pangapunten dalem Kanjeng Rama. Kula ngertos milih kula ingkang lepat nanging pintuk ing mangkinipun sampun titi wancinipun jangkep sekawan dosa dinten. Kula ingkang badhe maringi pawangsulan. Tenang kowe. Estu Rama. Nek pancen santimu kaya ngono matur. Muga-muga ning Mojopahit enggal-enggal ana katentreman. Saka Prabu Monggo, monggo. Sendale dicopot yu. Engko nek keramike rusak. Enggak. Parake nang ndi dalane? Nek didel iki. Ndi terus? Iteke sapa iki? Pripun? Iteke sapa? Teke sapa iki mau anggap sendal ta apa kok iso? Iki elek-elek ngene lha iki tunggale. Lho kowe iki weruh apa ora? Piye? Teke sapa iki? Wis ngece. Kowe diece le. Yo cokot. Apa? Iki lho. Lah kok mang gak oyan. Lah kok iso? Gak doyan. Iki wis teko iki. Jojo tak takon mudah klero. Takoni. Nuwun sewu. Dik. Aku ora duit sewu. Aku ora duit sewu. Ora dedek sewu. Ancen wong kowe rene rasanu blas sing kon duwe kondi. Lho aku iki mrene mergawe lho. Lah iya mergawe to. Kan mesti rasangu ke. Ora. Layak sedina sungi ra jajan blas ate turu. Takoki gaweane apa? Dik. Mergawe apa? Apa aku ora bimbo emde apa piye? Sing sudi duwe dik kowe sapa? Lah kowe ngundang aku, Dik. Lek Aku ora ngrabeni mbok cilik. lelu elek. Om. Om kalungem om. Kucine om. Iki nek tuku ra kilonan mesti. Ya sapa nan? Iki meteran nek tuku iki. Nuwun sewu niki napa leres pun dugi teng Mojopahit. Ora kleru. Mboten kleru. Iya. Wah, matur sembah nuwun. Ora kleru lek. Kleru bener berarti. Iya ini. Semane ke. Lah wong butuhi blutru. Lah ora ngerti kok ya. Esa butuhi blutru. Lah ate sing digoleki ya ngono kuwi. Apa kuwi? Kowe
Dikasan karo anakku tak tempiling sirah. Boten Kanjeng nggih. Kula niki nek pun niki larang Mojopahit nggih. Iya. Nggih pun Menungso sing ora dadi kok mbok jak rene iki lho. siah. Buku aku. Siah. Yo, dek dope dek. Iki mentak terus. Dek, gedang dek. Walah iki legi kok desa asli. Nah, Iki kowe gedang. nek ngei contoh gedang iki dirasake dhisik. Loh, yakin enak ta rasane sik? Oh iya. Tenan ya. Engko bar iki mari aku ganti kowe ya. Enak, Dek. Enak. Enak yakin lho. Wis tak rasakno enak lho. Kanggo kowe enak. Enak yakin lho. Coba. Lho, kowe jek ora percaya. Enak iki. Beliau enggak kasih. Sini tawani. Ayo kowe ki omong akeh. Ora. Aku gumun iki lho Pak Des tak lho. Lah ngapa? Sini tawani kepengin. Kepengin. Nek iki mesti gatu kan. Gumunku apa le? Brengose ndut-ndut ngene terus kok. Aku gumun aku. Kowe gumun to. Gumun. Nek gumun iki tuku. Ndi pira lek? Tuku. Lah iya tak tukune. Duit pundi? Enak yo. Awake dhewe kok dinyer ndek duit ya. Sik, Dik, nyuwun sewu, Dik. Poloke sampean miring kok, Dik. Pun. Nek puke. Rumangsa aku ora kajen. Nggih. Kowe dilajikan. Ajeni. Oh, ngoten saiki pinten? Pane pira lah? Pinten, Dik? Pinten? Anu, selangkung pripun selangkung? Apa? Selangkung. Selawe. Nggih. Ndak yambel. Sing mbok tuku apa? Lah, Lah regane mau. lah niku napa sing ken ngajeni mau? Mbok anggap aku iki dagangan apa piye? Dagangan kaya kowe ora payu le. Lek. Jim. Lek, walem brecek lek. Njono lek. Aku gosok weting aku. Wis, tos. Ayo ngene CS aja. Yo, Apa? tekada apa kowe yo? Mau nek aku tetep ora ditampa yo, lho iku wis musuh. Ayo ora ngono iku lamaran iki. Sik, ah. Tak kena nek kabeh sik. Iki perkara baratul wedhus iki mang. Kaya ake mudik bae. Sik. Jane karepmu iki apa nganti kowe weweh karo aku? Ora weweh ki, Mbok, tak ngomong. Tak ngomong. Ora iso ngomong apa piye? Hah? Ora iso. Yo paling ora yo sing tuwa sing ngomong. Aku wis tuwa. Wis tuwa. Tapi ora bunda. Gemes aku. Nek ada piye? Yo kandha panane. Tenane apa? Ora ono iku. Panane yo sing Saiki enggal kondo. Pengarepe sapa? Ndopok suto karo aku. Masih gak ngarep iku. Masih gak ngarep. Ah, kleru. Lu sing ngarep benak kendel lho sing ngedono dalan yo kendel lho kok iso. Kok yo ngawur ae kok. Nggih, nyuwun sewu nggih Kanjeng nggih. Niki Iku kelbu balamu to? bola pripun niki momongane kula. kandhane bel. Niki anake kula. Iki anakmu. Nggih. Mesti gumun gantenge mesti. Hah? Mesti gumun gantenge. Jane biyen iki sampean iki nyidam apa? Turene ngejam bledek. Lho lagi iki menungso kok ngidam-ngidam bledek. Iya nyapuntene niki Mojopahit to. Iya. Nggih ngeten nggih Gusti. Kula niku teko wonten Mojopahit niku ditangisi anake kula. Nek kaya ngono sampean ditangisi anakmu kae. Ditangisi anake iki niki. Anake kula njaluk rabi. Jaluk rabi. Nggih. Nek pancen anakmu njaluk rabi. Kok kowe sowan menyang Mojopahit enggal dirabekno. Sapindi utawa wedhus endi mengkone sing gelem karo anakmu. Kematane dalan kuwi kok labu Nek ngene iki yo muncul apa ya? Lah iya, matur. Padakno. Wong-wong tenane padakno rabi karo sapi. Ora kewan to, Pak.
Iki wong. Kae kelbu wong. Oh, iki gantenge sak. Niki. Kowe lak gantenge sak desamu lho ya. Kandhane kok. Saka rumangsaku iki dudu menungso. Wah, niku menungso. Empok nang kodhok. Mbok, Nek menungso iki wujude ya ora kaya ngono kok. Ora ndang ngomong. Iki langsung terus tenang langsung. Yo. Saiki sapa calone anakmu sapa? turene Kalnono. Kalnono. Lek kuning Kalnono. Tak nengi. Nenge Kalnono. Sekar Kenongo. Sekar Kenongo. Pripun sinuwun? Niki lek no. Niki lamarane makin. Niki seserahanipun khusus kangge sampean. Oleh buntut dek mau kok. Nggih. Nah niki sae lho niki barang langka niku. Kok gede? Wah, Nggih. gede. Niku angel. Kopi Mang Tingali. Iku nek dicacah kantuk kathah. Centang rica enak swara. Dirica-rica kene. Pun digawak. Kene kurang pedes tambahi sambel piyambak kali lombok. Lah iya kae bumbon mrito bawang kencur. Ono apa? Kaget apa? Hei, Iku make monggo. Jas opo? Kliru. Eh, ndek mangi klerok kowe jupuk takon jupuk das ora das macan kok. Beda sapa? Takon jupuk das. Das iku lho sing dhuwur gurune dawu mak lho. Lah yo kuwi. Lah iki lak protol. kowe Monggo. iki sembrono. Lah pripun? Nek kaya ngono sing kulino mateni macan iki kowe. Boten niki boten macan, Dik. Niki naminipun jangket. Jaket niki. Sampeyan kersane boten kademen ngoten lho. Oh, Lho sae to? iki jaket to. Nggih. Saka rumangsaku iki lulang Kok macan. nambel kok. Boten niki ancen modele ngene moh aku. Sinuwun. Umpami kula jamah kae bocah-bocah niku. Kula ajar. Ajane. Aku rumangsa isin saka pelamare. Panjenengan kakang menang bangus wonten Mojopahit. Yo. Anu niki. Dik, leres. Kowe. Niki, Dik. Niki sing nyukane niki mau niki. Maringi Sing maringi niki. Prapeo. Dene pengalaman gune Mojopahit iku. Nggih. Kowe iki, Pak. Nggih. Jenengan cobi pripun? Jenengan cobi. Jajal lah jenengan cobi ya. Iya. Arane mriki ya. Ngedone. Arane tangan blusuk. Kan besok. Tangan blusuk lah. Ya ngene. Wis, Kowe jangan karo aku lho. Iki mau ku ndopo Mojopahit. Kakang Rio Permodo. Kak. Kakang Rio Permodo. Sampeyan yo jampang. Kurang ajar. Nek pancen kowe iki nyoto. nggih. Kepengin nglamarake ponakanmu to. Nggih, ponakane kula. Kudune kowe iki sing sopan. Kudune ngerti tata krama. Ora kaya ngene. Piye, Mbok iki, Mbok? Oke, Takoki ditampa Lah terus ora. niki jenengan tampi napa mboten? Perkara nampa gampang. Lah, pripun? Ana syarate. Enten syarate. Iya. Syarate napa? Syarate niku napa? Angen wedhus, Ora. angen sapi, Ora. nandur jagung. Aku ora butuh. Lah pripun terus? Negara Mojopahit iki ana geger. Ono geger. Gegere Mojopahit kejaba saka Bupati Sewunegara. Nek Joko Gendil iso bondo gedene mateni Bupati Sewunegara. Tak tampa minangka putra mantu. Kula
Yang mene malah ana wong barang pentul. Banyak wong balang entul. Yang edian Kang Lah Mas. iki pentul, Udu entul. Kowe ameh barang pentul. Olah. Hmm? Olah, Dik. Lah gambarmu kaya pentul. Putrane kowe ana titane kon dhuwul kok. Citakane sapa? Titane kon dhuwul. Dhuwur ngendi? Dhuwur. Dhuwur panggung. Dhuwul. Eh? Banget iki mbokku. Keneng apa? Lah yo metenge dhek nyidam merton. Iku sing salah iku dudu simbokmu. Lah apa? Bapakmu. Kok salah bapak lu? Mergo metenge mawah ditilak, tiliki ae dadi. Lah, aku nek dilo weteng itu kalau ketan. Mulakno. Dikilimi mik. Kowe dijoto sing Pak Amerat merot yo perkara metengmu iku kowe. Paham tilak, tilik ae. Dek. Tadae kok gede dhuwul. Apa wae ngerti ngendi pawongane wong Tewu Negara kuwi? Nek kepe ngerti wong sewu negara ya iki. Indra Baskara. Liman Sito. Iya. Mayu. Tatak. Nak kowe jeneng sapa jenengmu? Aku. Tokondil. Cindil. Cindil. Oh kondil. Sapa? Oh kondil. Wah, Angel menapa? Angel. Sapa jenengmu, Joko Kedil. Wah, Joko Kendil Kang Waspati. Joko Kendil. Kowe kok goleki sewu negara iki darbe karep apa? Aku nampa dawuh toko ngasale tang Prabu Majapahit. Yen to aku cilik itung laket, gede matane wong Tewu Negara, aku bakal abi karo putrane kang alan cekal nongo. Ya forum kaya ngene iki kanggo pirang ubengane. Nek kowe. Ini awene yang penting nasiate. Lah iya ya forum kaya ngene kok ngajak gelo karo sewu negara iki kanggo pirang ubengane. Aja didelok ilike. Enak damune. Jamune apa? Alak sih. Ayo. Iman Tetong Endra Baskara. Apa Kendil? Sumingkela Joko ojo bae. Ayo. Loh, lan mati kok kene. Oh, dua yo. kabeh mau saka pangandikaku sing kawiyos ing lesan. Rika semono aku nate duweni janji karo Joko Kendil. Nek pancen Joko Kendil bisa ngendarat bakal tak dhaupi karo kowe. Kersanipun Kanjeng Rama, Kowe dadi bojone Joko Kendil. kula Iya. dados bojone Joko Kendil. Sinuwun kados pundi sak sampunipun panjenengan sampun nani kalih buta dalem ing Makapura mboten bisa namung Rumangsa bingung atiku Kakang. Tampane iki pripun? Tampane kok latu lho.
Panjenengan nek ngendikan etok tempe dole-dele. Natane putra panjenengan mboten purun. Ya sing gedhe pangapuramu mbok menawa Sekar Kenanga iki ora gelem. Apa pancen Joko Kendhil iki kepengin ya kuwi urip beban karo wong wadon. Ya, aku tuwe pengen nabi kok. Kowe keperapi. Saupama tak ganti liyane Sekar Kenanga gelem. Nek ayu yo lem aku. Iki tau. Iki Pak, Sekar Gading. Tekaladeng iki ajene kalongo. Lah ora lem nah. Mengko aku sing tanggung jawab. Nah. Aku lem nek iki Pak. Kowe gelem. Lem. Nini Sekar Gading Kunci dawuh katimbalan kula. kanggo nambah rekane penggalih. Amarga saka tumindak lan pakartine Sekar Kenanga. Sing ora nduga marang manahe Bendoro. Gelem kowe beburjuan kelawan Joko. Inci Rama kula purun. Kowe gelem. Keprungu sapa? Kandhane Sekar Gading. Ngantek lem aku. Hah? Lem aku Pak, lem iki. Tenan, Heeh. Sekar Gading. Kono bapakake paling kesatria. Wis to. Lakon-lakon yo ayu. Kotae yo neng. Awake yo cik. Neng aku takno. Uduk kulupane ayu. Nek mlaku kaya aku, teng wedok ayu teng lanang kaya asu anu. Yen ngono dalene timbah. Betok yen aku wis umur 20 taun lan ana bocah wedok teng teneng aku lae ilmu sehaten. Aku soleh dadi agus. Mbok kena wae iki titiwancine. Ngono bal tak jajale Dik. Dik, enten ana ya Dik ya. Lampune ra dipateni lampune. Sekar Gading. Sekar Gading. Calon bojoku. Lah! Kakak Joko Kendhil. Kakak, Rano Nindi kakak. Kakak Joko Kendhil. Ih, Golek sapa? sapa? Golek sapa? Kakak Joko Kendhil. Jawa Kendhil. Jo. Lho ngetak. Kok golek Kakang Joko Kendhil to? Apa ora pangerteni kelawan suarane? Ora. Yen Kakang Joko Kendhil kae suarane beda karo suaramu. Sekar Gading, pangkling wonge kena. Nanging aja pangkling suarane. Kaya lelagon kae lho. Ya aku iki bakal bojomu. Ora Kakang percaya. Joko Kendhil. Aku ora percaya. Lho, Kakang ora Joko percaya. Kendhil kae ala. Sampean bagus. Apa aku malah dadi ala? Ya ora apa-apa. Mendho sawetara ya, yen kowe ora percaya. Aku ora percaya. Coba meremo netramu.
nggone welene kok. Sing bagus mau dadine sampean. Heeh. Ya wis aku milih sing bagus wae. Hah? Milih sing bagus. Telak. Telen nang aku kok Lah ana pilihan sing bagus karo sing ala. nang lak weh tenang aku nan Dik. Iya. Nek kowe nang aku nan ayang titik Karo sayang. Merem lo ya. Opo alo iye. Merem lo ya. Merem sih. Dek kok. Kowe mentah. Dek, Kene mrengak aku nang burimu. aduh, matane Bang Juli. Kowe iki mlebu ora? Aku lho mlebu aja metu. Kowe mlebu aku metu. Kondo Mas. Kok selagu gup kok. Lah ning jaba arep sayang-sayangan lah aku nek keri piye? Oh iya. Lah totok belas iki. Dek, ngene ya. Ya kakak. Nek aku delek timbang, nek aku untuk utah wadon yang nang aku tuh dadi aku. Oh, dadi kaya ngono. Dek, manuk lo, Dek, lho. Iki kakak. Endi to manuke? Gak ana lho kakak manuke. Kak. Lah iki lak manuk. Oh, halah iki manuke ra iso. Sekar Gading. Apa pancen lair tumusing batin kang sira ki tresna kelawan Joko Kendhil? Kakang Joko Kendhil. Iya. Tresnaku karo sampean ku tulus lahir ing batin lho, Kakang. Tenan. Yen kaya ngono, gelis-gelis ayo manjing ana ing Taman Patundon ya. Diajeng Sekar Gading. Iki piye to? Sliramu kuwi putrane Nalendra. Sliramu ki wis duweni garwa. Lah kene kok malah gandeng kakung liya sing luwih bagus tinimbang Joko Kendhil lho Diajeng. Kang Mbak Sekar Kenongo. Iso menika Kakang Joko Kendhil. Joko Kendhil? Iki Kang. Ora percaya. Joko Kendhil kuwi wujude ala. Iki bocah bagus ya. Lah, Kakang! Kakang Joko Kendhil. Kalongo. Saupamu nalika semono wujudmu bagus, kaya saiki mesti aku bisa nempo karo sampeyan, Kakang. Wes nang nang aku. Ya iso wong bagus kok ora seneng ki piye to? Nek kowe nang nang aku lho ambung. Jambung. Apa meneh kok lagi wae ambung? Sakliyane bakal kawene. Nan wi. Iso. Eta aku lho ambung ae. Ya ayo Kakang. Malah mlayu. Jadi Kakang Joko Kendhil jarene tresna karo aku. Dek, Adik. Sampeyan iku kepiye to, Kakang? Gak cium lalu malah aku. Nenge mok nek entiane Agus, nek emoh. Oh, dadi kaya ngono, Kakang. Wes nayo, Dik. Timbangane ngolah bal-bal aku tak ndang ngalah ya. Ngalah nindi. Nek lang wes nah, Dik. Sekar Gading lah tenan to. Sekar Kenongo ki ora bakal gelem kelawan aku yen aku ki malah dadi ala. Iki malah aku kuatir yen Kang Mbok Sekar Kenongo ki tumeka ning papan kene. Mengko dhewekne gegek duwe rasa meri kelawan kowe lan aku. Lah nek bagus iki aku ya gelem. Aku gelem. Aja to ngene iki lho. Aja ngono
Kenongo? Aku pe bojo. Ampun. Lah mau Kakang, tape Mbok. bojo ora gelem. Lah salahe mau Allah saya kan bagus. Aku moh kelawan kowe. Wis to aku wae. Ing ngarepe kondo yen kowe iki ora gelem tape bojo, saiki aku milih Sekar Gading. Wis to aku kok wayo aku gelem. Moh ra wayu-ayuan lah. Aja kanggo aja wayo. Wis tau. Aja wayo kanggo Aku moh kelawan kowe. Aku milih adimu Sekar Gading kenapa? Senajan to wayo ora gelem. Moh Ora apa-apa. Aku bakal matur misane Kanjeng Rama, aku bakal nyuwun kendhil tak pujo luwih bagus tinimbang kowe, Pret. reketek. Sekar Gading. Si kula, Mas. Aku go lahir tumusing batin sineksenan langit kelawan bumi. Yen aku ki duwe rasa tresna kelawan sliramu. Mula kanthi kuwi ing kene lelakon Joko Kendhil wis rampung. Nah iya to, iki kowe kelawan aku. Ayo njaluk pamit kelawan Bapak Ibu kang amengku gati. Muga-muga Bapak Sumadi dalah sakeluarganipun anggenipun netake putranipun ndugekake ketoprak Wisma Kuncara kalis ing Sambikala lir kadya ora ana alangan sawijing apa Sekar Gading. Mula kanthi kuwi ayo pamit bareng-bareng. Pusikum minafsi bitakallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum